suatu edaran dengan pernyataan wajib bagi masyarakat sekitar Perumnas itu untuk menyerahkan fitrahnya sejumlah 3 kilo. Dengan kalau sunakan itu kata-kata wajib ini apakah justru menjadikan rancu kaitannya kalian pendapat ulama-ulama ingkang sudah memberikan tafsiran terendah 265 tertinggi 285. Gus, jatamu Gus, nulungi Gus. Pribon artinya pribon. Niku lek syariat jabu malam yajib jelas gak boleh. Pribon. Kata-kata Ya wajib. dihimbau. Mboten ngenten maksud kula ngenten. Niku kira-kira dalan boleh nggih, boleh mengatakan wajib niku. Cara MUI niku adalah naibu waliul amri. Piye Gus? Mungkin Gus. MUI ini naibu waliul amri. Tapi MUI saja mek himbauan ngoten. Lah sampai niki mengke tes teko taraf mesari malah diwajibne 3 kilo. Nah. Ilzam modern niki pripun? Tapi Gus diwangi mesakne niku neraka kabeh lho niku mengke ngene. Wah, jenengane senengane ra golek kancane surga ya. Nek nang gare Pak Mbah Hasim nanti ditulisi kan 3 kilo beras setara koi. Ngono san. Nah, itu koi ndak ditompo. Setara dengan koi. Enten kan Mbah Hasim? Kimae kudu koi. Ya Suriah lho iki. Nang nanti nang masjid sing anyar kuwi lho. Masjid to. Nggih. Musolane kae. Masjid sing anyar. Niku lek enten himbauan wajib 3 kilo saya kira lek derek syariat setara uang ya. koi. Dadi nek ora Lek langsung ke bab zakat lho, iku uang ya. Cuman mungkin inting kol madhab sinten atau kita pakai konsep taatan alal imam, itu mungkin bisa. Mungkin ini nomor bisa. saged sing ketua RT ini ku imam. Mboten. Niku anu sing Gus. nginggile mek himbauan sing iso kok dadi wajib. Ya makane niku lho. Berarti golek-golek kuwi. Niki tugas kula jenengan iku nulungi wong mlebu surga ngono lho. Iku kan selisihnya 2 on. 2 on nek wong 1000 ya Baan ding. 2 on 1000 pro yo akeh. Wedhuse anyar iku. Tapi lek mewajibkannya ketoke niku mboten panon. Cuman ahdunya saya kira boleh. Dalam artian karena tidak ada protes, saya kira itu nanti bisa dialihkan ke ahdu bidonir itu. Mungkin lah Gus. Nah saya ini saya udah rong-an loh Gus. Siapa sih yang arep protes rong-an itu? Kayak zakat itu loh rata-rata orang sugih. Rong on niku nek nanggone keluarga kula kan wong 8. Kula Dadi sing jelas lek teng Indonesia lek muni kilon. Muni kilon sedaya makodir. Lek takran pasti niku bak dadi niku wau. Sing damel centak niku pasti. Niku pun pas niku. Tapi ngenten Pak. Enggak lek di makodir lho. Iya, jadi ngenten loh. Kan takdiran para ulama kita itu teng 2,6 sampai 28,5. Ini ada yang mengtakdirkan dengan 3. Fatwa seperti ini boleh apa enggak ngenten? kula tidak boleh. Ngenten. Jadi niki memang amrul ijtihadiyah ngenten. Jadi ijtihadnya niku lho, iku boleh enggak ngenten lho. Ijtihad takmir niku boleh ora ngenten. Ijtihad MUI tidak ada. Nah, ini anak ulama anyar, ulama RT gini nggih. Nah, ulama RT niki momre ijtihad 3 kilo ngoten lho. Iki wajib 3 kilo ngoten. Mewajibkan Lek majibkan insyaallah mboten anu. Lek mboten ukuran mboten saged lek diwajibne kudu sak monten. Berarti lek wajib ora sak monten kan enggak sah karepe ngoten. Lek wajib ngewangi ya berarti berdasarkan sawir malam Selasa ya memberi pernyataan untuk kata-katanya dihimbau. Nggih. Himbau anu Diberi masukan. Kita bayar. diterangke sisan. Ketua takmirnya itu didatangi secara pribadi oleh seseorang. Bu yo kata-kata wajib. Tapi jawabannya loh tujuanku kan abdi dalam artian kok daripada kurang soko ukuran luwih becik punjul jangkuk ben diniati sedekah. Bennya ini tidak disampaikan.
Ya, Biasanya itu disampaikan hanya ikhtiarnya dari takmir itu untuk jadi Masalahnya nek tuku nang toko sudah jadi ngono kae. Tumbas 2 kilo 8 on. Wah angel nimbang. Yo kata majib tok lho Mbak. Kata Kaitannya majib tok. ini kaitannya kan ojo malam yajib to. Awake dhewe merujuk MUI. MUI ae dihimbau. nggih niku dadi bakal tetap diluruskan cara awake dhewe nek wong ngono ora kena domes jare men penting awake dhewe mboten mampu enak. Sing penting sing jelas cara mewajibkan gak bisa. Mboten mawon niku. Tapi wis menyebar masyarakat lho Mbah mergane iki edaran kok takmir. Wong ngam ya. Lah nggih, istilahnya cara awake dhewe kan ngoten to. Wong Berarti ngene mansana sunatan sayyidatan. Heeh. Wah, mesti lah ngawon. Masamu wa hadza minal muhdas wa kullu muhdasin bid'atun. Pas tak coba ini. Lanjutan. Tapi mestinya lho Gus iki, seumpama memang kilo itu adalah hanya kodru gitu, hanya kodru yang takriban. Ketika kita ikhtiyaton, sumal aujab, ini mestinya tidak apa-apa, mestinya. Sumal aujab kan bukan dari dirinya orang sing arep zakat, dari si wong RT niku wau to. Lah nggih, dia itu selaku piye? Mufti di sana ngono maksudku lho ya. Juga nek mufti. Dia itu selaku mujtahid. ora Jadi kan ibaratnya kan setiap kaum itu ada mujtahidnya kan, ada orang yang mujtahid. Nah ini termasuk mujtahidnya kan, dan beliau itu ikhtiyaton kan, ikhtiyatonnya itu 3 kilo. Ya kasus Yardan ini kan memang ada dawuh, ya kalau ikhtiatnya saya 3 kilo. Dia kan dawuh Nek bahasane ngono ndak apa-apa. Bahasane wajib kau. Berarti enggak ini nyambang. Kayak beras iku setara beras koi. Lek kula malah sing perlu bae malah betenen niku lek niku wis kon niku lho. Antarane lek sing kutil balat niku lek teng kula mirsani teng bak zakal fitrah. Tapi lek bak zakat kan namung kut tok wong itu kekuatan. Ini kan ada pengaruhannya enggak dengan kata-kata kutil balat. Lah sing kudu di zakat iki kan anu kae lho. Lek zakat fitrah memang kutil ghalibul balat. Cuma kalau tanaman kuwi kan berbeda toh dengan kata kut tok tak geruan zakat sing kudu wajib kan gur kut tok. Enggak ada keterangan kutil balat. Pama sakniki kene iki jagung ya untuk kekuatan. Tapi orang itu enggak biasa makan itu. Ya. Itu lah itu masalah di situ. Lek omongke kutil balat iku tak delok masuk nang zakat fitrah. Nggih, mangga wajib mesti segala Ah. tanaman yang masuk di Ah. kan masuknya zuruk to. Heeh, ya kuwi. Jadi ada perbedaan. Makanya tono lek kutip berarti wong kene. Lah ada perbedaan antara zakat fitrah dengan zakat nabat. Nabat hanya kata kut. Enggak ada balat. betul. Nek kutil balat nek kene beras tok. Heeh. Di jagung marah zakat kemalian. Ngoten. Oh nggih kelanjut berarti. Betul. Jadi memang pokok jenis semua makanan yang berupa Biji-bijian. niku nggih. Hab niku mengke wajib zakat. Tapi lek mencapai Satu nisab. Satu nisab niku satu ausak. Walaupun di desa itu orang itu tidak makan itu. Nggih, berarti cara kacang panene 1 ton, 3 kering lho. 1 ton, 3 kering. Niku mengke ya wajib zakat. Ngoten berarti. Zakat. Jagung niku. wajib zakat. Kacang nopo kacang. Kacangmu lho, Gus. Menawa berarti 1 ton, 3. Lah wis sakmono suwene gak Sementara numpuk. anu ulama-ulama Jawa ini jarang ya memfatwakan jagung wajib zakat karena di sini tidak termasuk makanan. Mboten. Oh, panggah. Mangga. Jagung itu kalau panen panggah zakat. Kula wis tahu. Tapi aku jan kecilik tenan. Kula mbiyen tahu. Tapi pipilan jagung. Desane Jagung pipilan jagung. latihan dakwah niku lho. Niku kula mikir tahu muni. Mungkin dadosnya 1 ton niku mungkin panennya nggih 10%, berarti pinten saking tak langsung mikir masalah. Kentar ya akeh bae. Nah, wis tak mikir lho bae zakat ya akeh bae. Jagung kan pipilan toh, jagung. Nggih. Jagung pipilan, bukan kadang gele lho.
Nganu mungkin tentakrane dhewe. Heeh. Mungkin tentakrane dhewe. Lek sak jambele pira, lek wis pipiran pira, gabah lek wis selipan ganten beras pira, lek anu pira enten keterangane dhewe mungkin. Ya, niku munah. Lek munah niku khilaf. Lek munah khilaf. Nganggo banyu lep-lepan karo diesel apa ora? Kan kalau nanti bingung kan zakat fitrah itu kan makanan pokok. Daerah Oke. kutil balat. Kan kalau nanti bingung pun antara nih apa yang biasa saya konsumsi dengan daerah yang tidak terbiasa saya konsumsi. Ini kok ternyata kok kan disesuaikan dengan daerahnya. Daerah. Nggih, memang. Jadi Biasanya soalnya kutil balat. jadi Lah kita jakate nggone sapa? Nah, kita di sana. Terus yang rawat yang yo golib ya niku golib Bu anu golib Umum. bukan kutil saksin lho ngene iki. Muni kutil balan niku golibe desa mriku ngoten. Maksude seandainya sampean niku biasanya mangan beras nggih, sampean ngalih teng Madura. Dadi teng mriku kok panganane jagung, sampean zakat fitrah ndamel jagung niku. Umumnya. Dadi kutil balan niku ngoten niku. desa ya. Bukan saksen lho. Balat lho niku kutil balat, golibil balat. Golek balat. Balat niku desa. Wis gamane kene cilikane desa. Nang Amerika berarti nek nang kono anu karo hamburger. Romo hamburger ning kono ya kering barang. Hamburger kan yang sudah matang, yang sudah dizakatkan kan yang belum matang. Ya makane wong hamburger kabeh. Heeh. Mosok, Pak. Wa huwa mi'atun wa samaniatun wa asmaran. Barang mentah. Amin. Bidang Nang masuk. Jepang manani wak mentah. Kemudian Kucing. masak itu adalah 128 dirham Wis terusne kuwi iku istilah-istilah. dan 1/4/7 dirham dengan cara bidas damas bahwa situ mi'ati darohim dirhamin khamsatu ausak niku adalah 600 dirham salasu mi'atin wa isnani wa arba'una ritran wa sitatu asbaus usbuin mosok ngono iku usbuin ndak mau jiji yo piye wow Niku wau lho. Wal qadbu fa'fun afa anhu. Tanduran yang hasilnya untuk makanan ternak itu tidak wajib zakat. Nah, kene kan mangan jagung itu digunakan untuk makanan pitik. Ya istilah iki yo kok masuk ternak ning kono iki ora kok jagung ki pan pitik ajeng Hasilnya kan menyalahgunakan mungkin. Oh lho, ya ora lho. Dibanding normal nih di sini. sampai kenyalian Loh. Ya pakane ya tenan panen jagung ya mlebu nang ngene bakul pakan pitik lho. Niki ketika ngomong ning ngono iki yang dimaksud di sini iki termasuk ruman pitik karo kotbin itu nek dimanane sebagai tanaman yang hasilnya untuk makanan ternak itu tidak wajib zakat. Itu kolonjono itu coba itu kan termasuk anu hubub kalau jono hukum piye Mboten maksudnya jagung itu loh hubub yang digunakan untuk makanan ternak ngono lho. Jadi teng mriku kan ikut yang bisa mau darurat iki kan istilahnya mbuh engko lah gatur ngono lah wong ngene cara kula lek yang kara kok cara bahasane kula darurat niku nganu gragas manone panganan kok kulinane kuwi diarani wong gragas iku gak wajib zakat nek kok iki panganan iki selama gak diarani gragas yo jek pangga wajib zakat kecuali kotbu niku memang tanaman yang yuhayya udah dicawiskan untuk kewan ngoten lho. Ya Indonesia itu memang
diperuntukkan untuk kewan ya urung enek. Mungkin urung enak. Urung Nek enek. nandur jago mesti kok disimpan Hasil untuk duit utamanya, dijual. nggih. Nggih. Ngono. Urung enek. Ya eneke mek Kalonjono niku nang Indonesia ya. Ya Kalonjono ora mlebu nabit. Ya nabit tapi sendak wajib zakat. Wes mari ngonten niki takrane malih nggih. Salasu mi'atin wa isnani wa arbuna ritlan. Wasitatu asbain. Usbain apa asbain ya niku? Ki wae to, Pak? Piye, Gus? Asbain apa usbuin? Enak lipe ora? Enak no. Asbae lah enak. Nah, itu. Kalau nak alipe akhirnya raro. Usbuin ya bak wawu gek ora gesin, gawe shot. Triji. Makane tak sobek-sobek kae ya tak triji-triji. Kemudian binaan alama sohahu an-Nawawi min ana ritla baghdadin iku madukira khilafan lima sohahu ar-Rafi'i wong loro iki mesti ora tau akhirnya min anaha bidamaski salasu mi'atin wasittatun wa arbauna ritlan wa sulusani binaan alama sohahu min miqdarul khamsatil ausak tabluhu mi'atai alfi dirhamin wa samaniyati alafin yuqasamu dalika ala sitti mi'atin yahruju ma dzakarahu wa alama sawanawi tadarraba ma sakata min kulli ritrin wa huwa dirhamun wa salasatu asba'i dirhamin fi alfin wa sittimatin ya buhu alfi dirhamin wa mi'atin dirhamin niki ping-pingan tok niki sine wis ngono ki pokoke niku ping-pingan ya salah-salah seneng roti ya ngene wis ora roh bentuke cek kon mikir keping bisa Biasanya tulisannya iki durbu-durbu joto saya. Lah niki lho doroba maknane keping ne ya nang mriki Itu kan kap siji wis rabi. Wae niki ada khilaf nggih, ada khilaf antara Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Menurut Imam Nawawi niku ritele niku ritel Baghdad. Lek menurut Imam Rafi'i ritele niku ritel Damaskus. Damaskus iki sakniki pundi ya? Damaskus ya Yordania. Sanes. Yordan. Nggih, mungkin. Yordan. Spanyol niku Andalus. Yordania, Enggak, Damaskus. ibu kotane Mesir. Damaskus iki. Mesir Kairo. Mesir. Mesir kan biyen wis Misra. Damaskus sih ya Yordan. Yordania nggih. Wis niku pokoke kula manut niki wong jenggotan. Wis tau rono wis. Wis saya. Lek menurut Imam Rafi'i niku wau 346. Lek menurut Imam Nawawi niku 342. Sitok 46, sitok 42. Ya kacake mas sakmono iki. Geger sakmono kacake pemene niku wau wah kacake iso 2,5 ya tambah geger pisan. Nek ping 1000 yo. Iki geger ku kon umum ketriyen punan. Ya kira-kira ngenten niku ijtihate dheke kira-kira kok oleh kira-kira. Kuwi kira-kira neh. Lah piye lho Gus? Maksudku ngene lho Gus. Jenenge miqdar yang qadru takriban. Ini kan tidak ada ukuran pasti. Mesti. Anten takriban iki wis gak pasti. Lha jenenge takriban ya enggak pasti. Lah makane Dru wis. ketika dhewe niku mengira-ngirakan ini 3 kilo. Tapi ya kesayangannya mek niku lho ajabu malam yajib mari enggak paling abot nang kono kuwi lho. Sik saged diluruskan sama himbauan. Ya cara dhek muni wis bayare 3 kilo iki. Ngono ya ora masalah. Wajib ya. Muni wajib iki mengatasnamakan syariat ya mari. Karena nek muni ngene niki wajib zakat niku 5 wasak. Telung sok. Ausok. Hah? Ausok. Ausoin ya. Patang mut. Patang mut.
Patamut. Lah niku kira-kira nih 3 kilo. Lah lek ngene malah aman. Turane sedekah. Ora samune turane kira-kira ndelok muni turane lho. Wah, nek kira-kirane wong 1000 lho dikumpulne ya akeh dhuwit lho. Ya tapi ora didol to ya. Turane. Ayo biasanya teko masjid dicentaki neh to ngono kuwi. Ha sing duwe. Enak sing tapi sing duwe nek sing suka-suka lho ngati-ngati wis iki sakmene ku lek turah. Biasane ngono sih. Bene. Kadang sing nakeri kae turah piye? Ogone ya. Tak gegem. Ya sing panitia sing ngerti biasane ngono. Aku roh ngono kuwi modele. Mangka duwe kotakan. Tim wonge mara ya langsung di taker. Turah ya domone. Iki dimulati ra Gus, ping-pingane iki Gus. Ora apa-apa. Dimulati ora iki. Pas ya. Hah? Pas. Dicopene ya wis pokoknya ku ping-pingan mari mumet ini. Ya sekutu niku pokoknya maknane dikelongi. Yukasimu maknane dibagi. Niki pokoknya niki mengke nggih nyapa kok khilaf. Niki diceritakne kalih Syekh Zakaria. Sing nyebabne khilaf niku ngenten lho sebabe nggih Takeran karo timbangan. nih Ritlan wasulu sebibina ana masau min anaritul Baghdad iku enek sing ngomongne Ritul Baghdad niku adalah 130 dirham. Falaihi la adu melu kaus niki idza darabta fi alfin wa sitimi'atin dirham miqdarul khamsita ausak tabluhu mi'ati alfi dirhamin. Dadi ya kudune 200.000 dirham. Wa samaniyati alafin 200.000 208.000 terus yukosimu dalik ala sitimiaten terus niki mungkin dibagi malih dibagi neng 600.000 600 tok ya ruju mandakaru wa alama sahahu Nawawi lah melok hitungan niki mengke sing dibenerne adalah Imam Nawawi ngonten niku tadarrub masa kota mikri tlin Ya ruju mandakaru akan keluar hasil yang dikatakan ini. oh nggih deh Sama dengan Terus wa alama soal pun dhewe Iya, wa alama sahahu Nawawi tadarrubu mayas kautu mingkul ritlin. Nah, wau kan enten punjulane sulus. Nah, punjulane sulus. Terus niki sulus ini dipingne. Dipingne setiap ritlin niku wa huwa dirhamin. Sak dirham. Wa sulusu wa salah satu asbahin dirhamin. Dan iki mengke dipingne neng fi alfi wasis timiaten dipingne 1.600 ya bro alfai dirhamin niku kok temune 2.200 dirham 85. 2.285 dirham. Jadi Punjul, sing punjul nek wae. 1/7 dirham. Dan 5/7 dirham. Terus ya sekutu dalik min mablagi bil awal. Lho iki kok dikelongi karo sing awal mau ya kok mi'ate alfi. Wis niku pokoke wonten niku terus mati-matikan iki wae. Langsung mati-matian. Mati-matian betul iki, mati-matian. langsung wani sobul matkur kuwi lho. Endi? Jadi musuhnya ahli matematika ya. Iya, Dim. Ora ilmu ahli kabeh jan ampuh. Oh iya niki wis. Mandek. Pakare kabeh. Wani sabul madkuri iku tahdidun. masalah ini kan nganu asal pertama untuk takran apa kati ya Nggih. Pertama, ritel. itu Iya mana? jadi Enggak ngene maksudku. Lah ade manane kati, urung mesti ritel iku asline kati ngono lho. Wong iku ya kira-kira lho maknane man. Tapi wis jadi kalau yang mana nih kalau asal mulanya pertama zakat yang menjadi ukuran ini bukan Kati. kilo bukan kat kuwi asal pertama nyapa dadi hilap sebab medilih neneng bobote dirham gitu niku asline ngono jaman kan. Mboten. Ritel niku pun sudah ada khilaf. Ngoten. heeh Sing asli mek satu ausak niku tok wis. Mari ngono ana sing nggawe ritel Baghdad, nggawe ritel Damaskus. oh berarti sing pertama ausak Sing pertama satu ausak. angge kon kita ausak iki dadi Bakune teng mriku. dadi ausak nang kono ka jaman Nabi ausak Nggih. akhire terus nang kono sing nimbang siji negara kan ngoten berarti Jenenge siji negara siji timbangan. Jadi malih siji ausak Nah, mungkin. kira-kira timbangane nggene niku wau iki gak padha. Terane rada gedhi titik ngono lho. Makane malah dadi 3 Kan kilo. tau ausak iki tauan ya sampeyan ya.
Damaskus karo ngendi Baghdad. Ausat iki jaman Kanjeng Nabi pun enten cawan lho. Oh, berarti Cawan niku lho asline. ayo Itu cawet lho, Pak, cawan. carane ada dibuk lah. Nggih. Jadi- Oh, Lek ibuku mbiyen niku rantang. Wah, berarti asal mulanya tuh wadah cara gampang no kira-kira lho ya wong kabeh kira-kira. Dadi nang Mekah ki enek jenenge cara kene rantang nggih. Rantang sakmene. Lah, rantang kan ya jenenge wong dodolan. Ya negara ya enek rantang ku ya padha ning kono. Akhire nang kono di cara ditimbang-timbang gak padha kuwi dadi khilafe nang kono. Dilalah ning kono mari rantange dekok. Sekebu mari kebet. Lek ora ngono sing ditimbang kuwi mengke hasilnya enggak sama. Jadi kaya kene beras apa gabah ki hasil rendeng dan iga kuwi cara padha-padha sak rantange kuwi enek kaceke on-on. Mesti enggak padha. Nah, nggih Mas. Dadi khilafe nang ngoten niku. Dadi lek sing pas ya kuwi mengke sing gawe Pun to Mas yo padha keringe to, padha keringe jan keboni to. Kebone padha, kok ditimbang lek ora padha. anggah kacek on. Niki lho diterangne. Pas. Nah, Khilafe Wal nang nisabul madkuri iku tahdidun. Dadi lek nisab sing satu ausak niki pasti. Lah ya. Terus wal ibaratu fihi bil kail damel Takaran. wadah wa inama qudira bil wazni terus ditimbang Oh, wazan. istidharon. Niki namung hanya menggambarkan 5 wasak niku piye ngoten. Oh, nggih. Ini hanya penggambaran. Wal mu'tabaru fil wazni min kulli nau'in al wasit. Niki waon. Ora ya ya. Al wasatu. Fa innahu yastamilu alal khafif warazin. Jadi napa jenenge? Nyapa kok terus pindah malih teng wazan? Napa kok mboten kok takeran terus pindah ning timbangan? Alasane mergo lek timbangan niku luwih tengah-tengah ngoten. Soale lek timbangan iku iso abot, iso enteng. Ya kuwi mlakno kuwi dadi khilafe nang kono Nggih. kuwi. wis randemen lah istilahnya. Amandemen nggih. Nah, Nggih di amandemen. Jadi amandemen ulang. Dilalah sing amandemen iku wonge akeh dilalah ning kene Siji negara siji. dilalah ning atene beliau niku wau sing amandemen wonge ra patek ngaji. ora bukan untuk amandemen, randemen. Jadi kandungan yang ada di dalam sesuatu itu berbeda. Jadi beras kosong ketiga karo beras. Agung pinten niku. Kecil mulai dikaitkan kalian dawe Mbak Syarif kalau ditambahi dengan ketentuan tambahan harus setara dengan koin itu no tambah berat. Selipan ora. Gunung ra nek wakoi ya. Setara iku ya nanti ya selipano nek mirip koi ngono kan setara. Mulai riyen nate tangklet rencang ploso. Niku ngenten. Jadi beras niku memang takarannya tidak sama. Maksudnya ngenten. Nek takaran sama no. Betul. Beras niku takarannya tidak sama menyesuaikan kualitasnya. Nah, Niki kalau nate tangklet rencang ploso ngoten niku. Jadi beras niku sebenarnya tidak sama. Tapi ini ngomongin nisab, bukan ngomongin zakat. Jadi nisab zakat beras api kali beras elek. Niku benten. Nisabnya benten. Wis supe kula. Niku atas enten catetane, cuman pas mboten Mas Tohab. Enten. Jadi mungkin saja kados napa jenenge ingkang diomongne Pak Syarif niku ingkang teng Tanjung Sari niku mungkin muktadil dan mengambil jalur tengah. Ikhtiaton. Enten mungkin kan berasnya kan ya di kipas karo ndak itu kan enak menire kandungannya. kok sanu monir tok. Ah. Kok enak Lha iki beras lho iki ya. Iki le bahasa Arab agak harus. Pangan ya kuwi piye ngono iki. Berasnya memang enak sing pesen namanya. Iki sampean tuku beras 1 kilo, iku sing kandungan menire 40%. Ngono enak. Apane? Enak sing tuku ya kula ajeng jakat 60% menir mawon. Murah ya, Mas 7.000 mawon 10.000 ya. Saya. Tambah menyak jagung gronjol jenenge. Mari ngonten punten niku. Wa yutabaru fi qadri nisab gairul hab min rotabin wa inabin halata kaunihi jafan. Dari
Jadi kemudian qadrun nisab selainnya selain biji-bijian nggih niku kados kurma dan anggur itu nanti fi halati qali jafan. Intajafafa ghaira radiin. Wa ila farutuban. Kemudian napa jenenge dengan kering dengan syarat ketika dikeringkan. Selain biji itu nanti yang diiktibar dalam zakat nisabnya itu adalah ketika keadaan kering. Jadi 5 wasak itu keadaan kering. Wonten niku wau intajafafa ghairi radiin. Ketika memang nanti ketika mengering niki mboten rusak. Mboten dadi tambah elek. Ngoten. Ya kados gabah niku nek tambah kering, ini mboten tambah elek. Ngoten. Tapi nek anggur terusan kurma memungkinkan terjadi hasil yang tidak baik. Nggih. Karena panasnya mungkin panas itu kan ya Pokoke lek ngeten. Pokok lek kering niku nanti tambah elek berarti farutuban. Ngeten. Lek kok kering niku kok kering niku mboten elek berarti sing diiktibar ingkang kering. basah. Lek kering mboten elek. Lek kering mboten elek kan berarti sing kering, ngoten lho. Lek sing kering elek berarti pas basah. Contoh nih, banyu ini enggak oleh pas kering. elek kabeh. Mboten Gus, enten contohnya banyu niku lek kering elek, ngoten lho. Nggih mboten. Kopi ngenten iki lek pun kering niki nggih elek, ngoten. Dan mari ngoten yuk tabaru. Wayu qata'u napa niku? Qata'an nggih. Bi'idnin minal imam. Apa tadi? Qata'an mesti napa mungkin ya nih? Diunduh. Oh, wayu ta'u bi'idnin minal imami wa tahruju azakat. Wa tahruju Ketika basah. azakatu minhu. Kemudian ketika nanti napa jenenge kok basah niku mengke ya lek pas panen niku izin imam. Terus zakat niku lagi ditani. Kama laudara aslu kama laudara aslahu lim tisasihi. Iku yuk tok kuwi gandeng intil wae. Jadi lek umpami keringnya elek, akhirnya kan zakatnya pas basah. Nggih. Nah, ketika basah akan memanen itu harus izin kepada imam. Jadi dia wis ngerti engko kedepane keringnya elek kan. Nggih. Lek pas basah niku nanti harus izin imam. Jadi cara saiki ngoten mungkin pari kok urung wayahe panen ya. Kena apa jenenge apa? Warang. Kudu rek ngaran iki boten. Potong leher. Potong leher bebek angsa. Aku kan arep muni potong leher masyaallah sawah ora tau ni sawah mari. Ada lumayan. Ada lumayan sale sawah. Arep muni potong leher sawi mikir. Oh sing ndi kok. Ini lho wong Tapi sing niku berkepentingan lho. jadi ketika potong leher niki mesti harus izin imam. Ini nek dari kitab. Kama laudara aslahu lintisasihi ma'ahru lin adsin fa innahu yutabaru rutuban wa yuqta'u bil ibli wa yuqadu al wajib rutuban. Sae. Jadi al imam niki teng mriki al imam al ulama. Teng mriki sih ngene dhewe sinten niki ngeten. Lek letterlek kitab nggih al imam al ulama niku mboten enten tentang Indonesia. Nggih, enak. Ya pokoknya Niku mau. khilafah. Pak RT ne mau. Mesti ngomong cawan. Kuwi padha karo mengatakan beliau jenengan wajib melu imam niku. Lah meloke modele setengah-setengah. Jadi napa jenenge? Napa asmane? Al-Imam Al-Ulama niku mboten enten. Secara spesifik teng Indonesia sulit ditemukan. Soalnya Imam Adam niku metode niku enten 3.
Satu bil bai'ah. 2 akdun ala hilil waqti. 3 niki disaukah. Nah, hari ini ku nate enten keputusan bahwa Presiden Soekarno niku waliul amri disaukah. Jadi mboten sampai teng taraf ya Imam Al-Adham mboten, tapi waliul amri disaukah. Jadi ngerebut. Nah, niki ngerebut niki. Lah padahal Soekarno iki mboten ngerebut niki ya. Jadi disaukah bidarurah. Jadi wah pokoke wah merepresentasikan model siasi imamah terutama niku datang di Indonesia uang. So aku. Pokoke nek Amin. khilafah. Saya dari tukang SMS tadi. Makanya benjing kita dirikan khilafah. Hilaf Lagi, Pak. Terus pundi niku wau. Pundi niku. Seperti lagi, contohnya seperti lagi ketika nanti memang asrahuin apa to manon ini? Wite. Wow, alah mantan. Seperti lagi yaitu ketika harus izin imam. Niki berarti malah contohnya niki ngenten. Wite ambruk. Nggih, potong leher ngono ya. Potong leher ambruk apa Yo gagal panen? nek potong leher jelas ndak panen nek potong Malah leher. nggak produksi malah. Wow, manten nggih. Yo kena Swite ambruk. kuwi lho. Sanes swite ambruk. Apa? Alasannya ini kalau investasi mak urung begini pas nih. Mergo gak ada banyu. Paceklik berarti ini. Kekeringan lah. Iku perlu langsung diunduh saiki, soalnya wite nyedot banyu akeh. Apa iki sing butuh nyedot oke. Ya, mesti ngawet. Oh, langsung ser bahasa sedotan mesti lho. Banter. Tadi kenapa to kok ketika niku wau napa jenenge? Lek musim kering niki kok musim kekeringan air niki kok kudu ndang dipanen. Niku kenapa? Li atsin. Alasane wonten. Mergo ikhtirazan ala nafsi niku wujub. Jadi ngreksa teng awak-awak niku wajib. Niki li atsin iki gara-gara atos niki sampai mlebu surga. Penghuni Gege. Israel kuwi. Iki ceritane sapa to? Niku maksudnya nyedot banyu niku maksudnya disedot piye ta iki? Sedot maksudnya kok ngelak ngentekne banyu kon dhuwur apa kok ngisor ngono maksudnya? Biasanya sing disedot iki ngesor pas dhuwur Ya rasane. iki maksudnya perlu disiram dari atas atau disiram dari bawah? Iya ben iso disedot kon ngesor. Kan nek dilepi, enek disemprot dari atas maksudnya tetap supaya atas itu tetap enggak garing ngono lho. Lek ngelepi semper kok samping. Nah, lek ngelep kok samping, lek kon ngelepi. Mudani. Lho, iya ngelepi kok samping. Lek kon dhuwur muncrat-muncrat kon ditimbang. Nonton. Ya, penting iku ya terusane. Fainahu yutabaru rutuban wa yuqta'u bil idni wa yuqadu al wajib rutuban. Jadi lek wis model ngenten iki ya wis ndang diketok ae, Yang dipanen. oh ndang dipanen. Ndang dipanen. Kemudian ya Itu selamati nggih, wite selak enggak jelas. Iki cara anu paling biyen jare tau usum wereng nggih. Jare biyen Ki sing powena nang kene usum manuk emprit. Nah, jelas kuwi. manuk emprit kudune ora oleh mangan pari tapi dibeleh. Bennya apa Pak to paling manuk emprit dibeleh. Yukawi lagi. Kembarane anu Gambis Lawak. Sidone Pak to Pak dibeleh manuk emprit ora wani beleh. Godhok kae. Kau begini kau. Pakoli wayuk tau ila akhirih ma'atak di biberi rotiin min Itu jadati. Imam Ghazali kon sampe lho. Layak dong, manung ket. Tak ini kok nih. Ya kuang nggih. Monggo enten pertanyaan mboten iki. Mumpung Enten Gus. monggo. Tani itu kan macam-macam kan.
ada seorang petani yang dia itu mempunyai keahlian untuk bisa mengambil kemanfaatan dengan keahliannya itu. Antara lain ada petani namanya petani semangka Terus. atau petani lombok. Padahal tadi diberi penjelasan bahwasannya sejenis sayur-sayuran itu tidak masuk kategori yang disediakan. Padahal untuk mereka petani yang menanam lombok dan mungkin semangka dan lain sebagainya, yang lainnya melon dan lain sebagainya, itu ternyata dengan keahliannya itu dia akan mendapatkan hasil yang banyak sekali. Pertanyaannya dari sisi yang mana sekiranya petani tersebut itu bisa mendapatkan sejenis penarikan zakat dari dia. Ulai demun arek jenengan. Jenengane senengane panggan nari zakat tekad wingi. Piye carane wajib panggen ngono wae. Kesannya hati lho Gus. Saat ini petani nganu nggih. Nanam kari niku hasilnya ya rapat akeh ragate kathah tapi ya panggan zakat niku. Obat ini pun awis Gus. Sik niki murni dari hati napa kene mergo iri karo tetanggane. Betul. Nek tanduran seperti yang terlepas dari yang tadi itu kan tidak untuk konsumsi pokok toh. Mboten pokok niki. Ketika nandur lombok, brambang dan seandainya itu kan apa nandur lombok niku 51. Ngeten alasane teng 51, 5 panen 1 untung 5. Masalah mboten masalah bahas masalah wiyasilakeh mboten. Masalah niku katakut ikyat durut alati hayatu bidunia. Piye maksudnya? Alatilah Lah hayatu bidunia. Dadilah nyapo kok sing di zakat kok kut sebab kemestian wong kuwi kudu mangan kuwi. Saiki beras, upama ning daerah kene iki kabeh panen semangka. Lah ikhtiare kan mangan beras to. Ngene niku, sebabe niku. Dadi wong gak mangan kuwi Mati ra urip. Do mati. Lah saiki semangka terus dizakati semangka, wong pada butuh mangan. Malah kembung iku. Lombok ya. Alasan iku masalah untuk dadi kaya wong nyapo kok emak domone kok enggak oleh diganti karo duit karo anu sebab memang butuh dimakan. Ada hubungan dengan kehidupan. Berlangsungan. Oh, lawuh jumlahan kan enggak ada. itu hanya tanah Jadi ora mangan kuwi gak masalah. Tapi gak mangan barang pikuatan umume mati. Masalah teng mriku niku. Nyapa ora ganti duit sebab wonge butuh mangan kuwi mangkae asale ngoten. Lek wong sugih enggak bingung tapi wong ora enggak duwe lho, wong enggak duwe saiki gak duwe beras. Wes semangka. Iki panggah butuh mangan masalah di situ ngoten. Mboten masalah hasil banyak lho, mboten di masa tijarah lho nggih. Masalah nyapo kok panganan sebab liyane gur nggih nyamikan barang kuwi. Lek gak atine kut niku darurat mesti alati hayatut dunia. Di urip ora urip tanpa panganan kuwi mang. Maknanya apa kudu zakat. Dadi wong sing miskin kuwi ya ben iso padha penak uripe lega malah ngoten lah ngoten niku. Alhasil mriku insyaallah gut ngoten. Lek masalah hasil wong bangkrut lho panggah kon zakat. Sak nisab kan mboten ngomong bangkrut mboten ta niku. Pokoke wis sak nisab mbok panenane bangkrut sawe wombo niku panggah zakat. Nggih. Mas Kalongan. Tidak ada pertentangan di dalam masalah syar'i antara itu makanan pokok dan sayuran karena sudah menjadi ketentuan bahwa itu adalah suatu hal yang sudah ada jalurnya. Kan kalau maksud itu celah yang mana sekiranya bagi seorang petani yang dia itu tidak menanam
tentang makanan pokok Ah. itu dia ada seandainya kita sebagai seorang muslim itu bisa Oh memberikan iya, suatu anu, saran kepada ambil dia, dari mana jalurnya supaya dia itu bisa mengeluarkan. mengeluarkan hasil daripada apa namanya Orang bisa mengeluarkan, wajib mengeluarkan. Iya. Lah bisa sedekah ya mengeluarkan, Gus. Iki kan Ya, pertanyaane ngono kan. Ya kene ku wau. Wani kula lek ngoten Enggak, iki lek. panggah mlebute teng ngene mansana sunatan syariat. Gue mesti ngono kuwi lho. Nggih. Wa hadza minal muhdas. Alaihi wis Muhdas. ila yaumil kiamat. Saya syar'i ya syar'i gitu loh, manut syariat. Alasannya kata sampaikan Mbah Mahrus nih. Lek sere kono ben ngetokne ya digawe dalil asodako dapul balak. Kurang ngono ya kena Mbah. Saliyane Imam Syafi'i kan wajib bagian zakat. Tapi asalnya kan memang anu lho, Gus. Apa jenenge? Nah, berarti kan asli yang gitu kan pukul. Bener lho. Mungkin enggak dari celah niku adewe malah wajib, bener lho. Tapi kan hasilnya kan tidak bisa disimpan. Termasuk kan bisa disimpan. Nah, buah-buahan, lombok barang kan tidak bisa disimpan. Nah disimpan cara lombok sekilo disimpan ya kresek yo. Persentasenya sampai 25%. Argups. Bobot bahasane enek wiyen ya. Jadi tebu yakin zakat itu bukan dari kot-kotnya. Nek dihitung-hitung kaya wong nandur tebu itu ora tahu lho nandur pari. Mundak-mundak ya. Nandure tebu terus gitu. Zakat nama. Beras tuku. Nah, ya ku makno kan Wong nandur tebu lho berang-berang hektar ora tau nandur pari. dan nek banyu tak diri pari. Ing gunung tak diri pari ora tukule ora